Iki jam 5 sore dikongkon mae goleki pake nek sawah. Jare lunga ket mesuk ora bali-bali wis meh buka iki. Wong ya ora pamit. Saiki ketemu tanggoku jare weruh bapakku mau ning sawah. Jebul ya tenan nang sawah tak enteni pinggir dalan iki. Lah tenan tekan ngomah langsung diseneni karo mae. Lunga sedina ora pamit. Samar iki ya nak ngopo-ngopo. Wong omah dadine ya bingung, wong wis meh jam buka kok ora bali. Iki kegiatane makku nek omah nek sore bakul matengan. Ya iki aku meh bungkus kerupuk pecel. Iki kerupuke kerupuk asin goreng pasir kae, ora nganggo lenga. Bungkuse we mae ya isih nggawa godhong gedhang. Luwih irit mbene godhong gedhang nek kene kan akeh nek desa. Sebungkus ngene iki mung Rp2.000. Pecele iki mau kenci karo kul. Nek wis kabeh iki gerek wenehi sambel kacang. Iki langsung bungkuske gorengan kon menehi sambel yoan. Jebul makku ya adol soto, iki mau isine iki ana apa kuwi tetelan karo dikeki tahu. Mbah kok campur-campur mak iki. Kabeh didol.